Jangan apa? Jangan kampung. Tempe apa? Sekarang. Apa kok bingung? Suruh bingung. Bapak ora? Aku ra nyangka kowe teko karo kanca. Jarine kanca ganteng. Bojoku tak sending teko. Apa ra ono tim liya sing seneng kowe. Nanti kowe niku bojone kanca dhewe. Hei, kowe kancaku, sejarene CS ku nanging nyatane nang mburi kok kowe kaya paku. Mripik niku nyiak, bojone kanca dhewe.